Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil wirda ilahi ta'ala iradu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina Mursyidina wa Murabbi Ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi. Bin Ali bin Hashim bin Umar bin Taha bin Yahya Abdallah Murafi Syekh Afiyah. Wa li jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إما شرق الأرض إلى مغاربها برها بحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا مشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن استعان بسببه ونخص خصوصا صاحب هذا الكتاب الناس الدنيا. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumi wa maddana bi asrari wa a'talina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la yalijun nara rajulun baka min khasyatillahi hatta ya'udal laban. Wa qala dikasih Nabi alaihi salatu wasallam la yaliju ora mlebu nara ing neraka sapa rajul wong lanang baka kang nangis sapa rajul min khasyatillahi saking wedi Gusti Allah hatta ya'uda hingga bali apa allabanu apa susu fil dar'i ing dalam kapur. Wala yastami ora kumpul apa gubaron apa bleduk fisabilillah ing dalam sabilillah. Wa dukhanu jahannam lan pegane neraka jahanam fi min khari muslimin ing dalam janur irung lorone wong Islam abadane ing dalam selawase. Wa qala alaihi salatu wasallam kullu ainin baqiyatin yaumal qiyamati illa ainan faqat min khasyatillah. Kullu ainin utai saben-saben meripat baqiatun iku nangis yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Illa ainan angin meripat bakat kang nangis apa ain min khasyatillahi saking wedi marang Gusti Allah. Wa ainan lan meripat bakat kang nginep apa meripat taharusu kang jaga apa meripat fisabilillah ing dalam sabilillah. Doa Kanjeng Nabi kullu ainin baqiyatun yaumal qiyamati illa ainan min khasyatillah wa ainan batat tahrusu fi sabilillah. Adapun doa Kanjeng Nabi setiap mata ing dalam dina kiamat somben iku padha nangis kabeh kecuali iki sing ora nangis ing dalam dina kiamat somben yaiku mripate wong-wong sing wedi marang Gusti Allah ing dalam dunya. Maksudnya ketika ia di dunia sebelum dina kiamat iku dhek wedi marang Gusti Allah. Nah, somben ing dalam dina kiamat iku insyaallah ora nangis. Terus kemudian sing satune mripat sing nangis, sing ora nangis ing dalam dina kiamat yaitu mripat sing ketika di dunianya iku mripate dijaga ing dalam Gusti Allah. Maknane mripate iku dijaga ora nglakoni maksiat, dijaga tetep ing dalam jalur sing bener. Ora dienggo ndelok sing elek-elek. Tapi dienggo ndelok hal-hal sing bisa menghasilkan ridhone Gusti Allah. Maksudnya dienggo ndelok sing Allah ridhoi.
ngono iku. Wa qala alaihi salatu wassalam, man rama bi sahmi fi sabilillahi kana lahu ka'adli muharririn. Man utai sapa rama manah sapa man bisa min kelawan panah fi sabilillahi dalam jalan Gusti Allah. Kana mangko ana apa saham lahu kedue man iku ka'adli muharririn iku kaya bandingane wong sing merdekaaken. Dewe Kanjeng Nabi malih iki sak menerangkan tentang ndekne apa? Bela agama Gusti Allah. Jihad bela agama Gusti Allah. Man rama bisahmin fi sabilillahi kana lahu ka'adli muharririn. Barang siapa yang melemparkan panah, maknane memanah utawa iki sing dimaksud barang siapa berperang bela agama Gusti Allah. Cara mana ya manah ya ngantem ya mara tangan, mara sikil lah. Sing dimaksud pokok seputar iku. Bela agama Gusti Allah. Karena lahu ka'adli muharrin, maka orang panah tersebut iki sing di dawuh Kanjeng Nabi panah, maka panah tersebut sing dilemparkan kanggo membela agama Gusti Allah, sing diluncurkan kanggo membela agama Gusti Allah. Maka panah tersebut seperti halnya kanggone wong iku mau, wong sing memanah seperti halnya sebanding dengan orang sing memerdekakan budak. Wa qala lan ngendika sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ihtabasa farasan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan bi wa'dih. Man utai sapane wong ihtabasa terus apa man farasan ing jaran fi sabilillah ing dalam jalan Gusti Allah, imanan karena iman billah lan Gusti Allah, wa tasdiqan lan benerake bi wa'dih lan janji Gusti Allah. Fa inna sya'bahu maka sedune warake jaran waraya lan segere jaran warosaulan teletu jaran wabaulaulan uya jaran fi mizanihi iku ing dalam timbangane man fi yaumil qiyamah ing dalam dina kiamat yakni hasanatin walin nafaqati fi sabilillah. Jadi iki bisa menerangkan lagi tentang jihad fi sabilillah. Man tabasa farasan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan bi wa'di wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.